wonten dalemipun Bapak Sabar Hadi Sang Putra. Nggih. Pak Mudin nggih. Nggih, sekalian Ibu Sriyani. Di ngunduh putra pinanganten sekalian. Bagus Dabji Rian Triwijayanto kelampan dawuh kalian Roro Ayu Anita Yulianti putri saking Bapak Suhono sekalian garwa Ibu Wiyarni. Wiyarti. Kadang pisan saking pundi? Saking tlatah Kemiri Ketitang Juwiring Klaten. Wah, tebih sangat nggih. Dipun dongaaken Pak Pendor. Panjenengan? Oh iya. Muka-muka anggone jejodohan janduk wong rabi-rabi sekali mati sekali untuk satu istri bisa kaken-kaken ninen-ninen manjing dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah amin ya, sak eneng-eneng penyanyi iki dhuwur kabeh ngecendhek gur jenengan karo aku ora apa-apa jinarakan wong biyen ki kurang vitamin kur tajin dadi ndek-ndek ngono ora dadi ngopo derekane 6 derek gladan kadang dewa nada nggih. Nyon pangapunten nembe sepindah. Wilujeng sing kito mateng para lenggah para rawuh, panggen kan dalem sak kadang lumantar campur sari Dewa Nada nggih. Nggih. Saking mriki kewala. Saking jati katak mriki. Paring lelipur monggo Pak Pendor. Ana kidung rumaksa ing wangi. Teko ayu luput ing lara luput bilahi kabeh. Pas iki aja ngingeti aku lho. Piye, Dok? Pas iki aja ngingeti aku. Ya ora iki dandang kula tolak gandarwa tolak sengkala. Ya. Ning aja kok geding aku. Sing kepareng rawuh muga-muga pinaringan bagas waras. Amin. Sing kagungan kersa pinaringan ayem-ayem tentrem. Amin. Ora ning rubeda. Sing ditangkap kabeh ya bagas waras. Amin. Ngaten nggih, Pak Ustadz. Jim. Jim setan datan purun. Paneluhan tanono wani miwah panggawe ala gunane wong luput. Soteng saking pundi Pak P? Saking dene. Hah? Hen. Hen. Kok ada Mas Hen. Angel men jenenge Hen. Hendrik apa sapa kok? Hendro, ya. Oh, Hendro. Hendro. Geni atemahan terto. Maling adoh tan wani nyaket mring kami. Kuno tutu pan serno sinampen langgamipun cahayu. Amin nggih. Muga-muga panjenengan awet sehat ya Pak Dik. Amin Mbak Suye. Sehat ya, pokoknya seger waras. Iya. Nggih amin. Semangat. Paringi waras nggih. Matur nuwun Mbak Suye. Semoga langgamipun Dewa Nada.
manten, Mas. Haan, Dek. Ya rada menepi. Sing nyetanke mau jenengan kok, Ek. Ya ora apa-apa kok, Ek. Ngono. Aku mbok gasang ngono tengah kono iki mau. Ya serius gen kowe surungan sapa ngono. Sujune ra mbok lumahne, ra ora didak-idak malah. Kana, Dek. Tak sabane. Sepeda gunung. Pripun, Bu? Engke tengah ada porsi mengke ngijen riyen nggih. Nomere tengah ada porsi mengke dipun tingali setunggal toko siji. Pun pirsani mangke njik. Nggih, mengke Bapak kapure anu ngaten. Mengke angsal sepeda gunung. Nggih. Sing kakung mengke sing anu sing putri. Ulang ke to, Pak. Malah gayeng ngoten. Hadiah sepeda gunung mangke mundut wonten toko nipun piyambak-piyambak njih. Nomor kalih mangke angkong. Kok nganggo angkong lho, Pak? Yo nganggo nimpal angkong. Sikuke nang endi? Hah? Sikuke nang endi? Nang toko besi. Toko bangunan terdekat ya. Oke. Okay. Oh,
matur sembah nuwun Mbak Suwi sampun kepareng sowan. Setunggaling langkam jawi moro akan kunjung dumateng Priagung Bapak Ibu tamu ingkang kepareng nampi Pak